Bismillahirrahmanirrahim. Wala masanab rahiman nu taala. Napa sedia biasane keri-keri tawo cang maos kitab iki dadak tambah pola dowo sintam kesane kula njenengani sambung, sambung ati, lek ngaji nek sambung akhirnya kata baru kae paham ndak paham niku sambung menawa rekane biasane yene niku wayah maca rada mulek ya wajar namene jenes bahasane dadi benda mulek bocah-bocah menika ra musonne biasane maten niku enden isarah rada diparingi gampang Allahu smane rahiman Di ana hada kana taman satu niki ni kita lab iku minatah yiri sangking pilihan alau nai ngata se Allah. Walah khairata pilihan iku majud lahu maring murid. Ida lika dalam mangkono mangkono ma aroto asute yang kesang. Wang nek kagian pilihan niku malah dadi bingung. Ibarate wong bangun milih ngene modene ini modeng ngene modeng ngeten kan ya bingung. Golek bojo lek kekan pilihan malah kadang ndak oleh bojo-bojo kan kaya ngoten to. Golek ngelmu nggih ngoten, mulane ben dadi bingung ngaji kamne sakjane intine urip lek iso aja dadi wong bingung. Pilihane Allah niku luwih apik tinimbang pilihane si kawula keranten niku dawe kitab hikam ari menakno urip pienakno wis ana sing ngatur tapi sifaté manungsa penginane ndak dadi wong sing penak meskipun ucapane pengin penak Ala khairatan ora ana iku wilayah ana khairatan ora ana iku majud niku kadue murid ida nika endah mangkana-mangkana marodha wong lek wis merlawani didadekne ngene panggan kurang ngene kurang ngene tiyang niku bali ambahi bali sayugja apa ya duluh bayanta nupreh sapa murid hasanal oh, adabi engge bagus e tata krama tiyang sing terlalu banyak pilihan niku wong sing boten duwe adab maring Gusti Allah. Sana kene wong kuwi ndak duwe adab karo podo sesamine mawon, kuwi efek sampinge luar biasa apa meneh lek like boten gadah adab maring Gusti Allah. Ma husan taane Allah wa Isa ranan diseaken wa Isa romadi lan diseaken kang den kersakaken Allah. Allah tiyadi ngerekaken pamilih murid dawa abad. Eh wis cara urip niku sing penake manut Meskipun yo akeh sing nggugat kurang pas wonge manut dalang. Arepe manut dalang arepe manut sapa kan ngaten to. Manut padha wayange, wayange kabeh padha bingung. Arepe manut padha wayang. Ya lek wayang kuwi. Wayange mau ndak bingung, didetene, bingung. Nah, bingung si dalang. wayang kuwi kana didetene wayang kuwi mergo bingung. Lah wayang kuwi ben bingung manut siji dalang. Bawi dalange wayang sing di tonton wong iki beda karo dalange. sing gawe urip. Dene niku namung namung Wali Songo nerangne hikam ikam ndamel wayang. Aga le langsung diomongne cara kitab kadang sulit singgo Sunan Kalijaga ngarang wayang. Bing nerangne nang hikam-hikam tentang ilmu kehidupan tauhid iso mateng tenanan. <tuh> Allah tiari falimangka karneo weruh minhu sangking ngabet murid Sopo maulahu lahu ngabet dalika mangkono mangkono isar tianggo lolek wisis gelem pasrah tenanan Niki kitab hikam Itak malau mangko nglakokaken sinten ana ing e ngabet, Istimalan kelan ngelaku akan mahbuban kang den berarti ciri kasih wali si nomor siji berarti kan pasrah kalau nanti sabdo sabtu jalani dan kitab mana kita kan sampun dawah jenenge pasrah biye latah tahtar jalban na'ma na na wa inna mau wa bil kismati istajlab taha tatah tar aja milih sira jalban na'ma'i ing katarine nikmat wala albalwa, dan balwa lan aja ketolake coba niki lek dhuwur nggih maksude si kelas umum ya lek iso ya donga to wa inna na'ma'a alasane napa sabda kautidhawuh ngoten Wainana wasilaton kono nikmate iki kok kapa ne meskipun koe ndonga ndak ndonga iki panggah temeke kelawan dumdumane Balak kuwi lamun to wis kok tum tolak kaya apa iki nek wis kelasé rada dhuwur nah iki wae teko ya teko mong bedane wae ing karep ta basa lim nang ndak ndadekne like, nang ati kuwi ndak penak pasrahno ae saben wong gelem pasrah. Tapi kelas pasrah niku rena-rena enek pasrah terpaksa, enek pasrah dengan sukaria. Kelas wong ahli makrifat pasrahe ganti seneng. Lah kelas wong umum pasrahe terpaksa. Biasanya kan, bah so terus dicoba Pak? Si bapak ngibur, Lah piye to, awa iwi standur, wis sembarang-mbarang, tapi kenyataane iwi segini iki yu piye, ini jenisnya pasrah terpaksa. Merkul iya radya omong-omong itu, nanti saya digerumeng, kan pasrah terpaksa. Jadi, itu oleh pasrah kelas wali ini, omno. Pasrah kelas wali ini, alhamdulillah, nanti-nanti coba iki awa ini, iso nyebut, Gusti Allah sadurunge dikir wae ndak ndak sempat saiki malih dikir. Nah biasane wong tukang ahli tandur niku lek arepe panen wiridan. Moga-moga sesok panenane apik ya. Wis ayo wiridan. Sing tukang ahli pasrah tengah-tengah ene tadi di wae panen apik ya panen apik. wayahe panen elek yo elek ndak usah wiritan. Wi jenenge wong panen dasare wong males lek sing kuwi. Dadi beda meneh. Nek wis pas OS ora panen ujug tikus akeh. Terus akhire ngresula berarti ora pasrah. Nek pasrah kan weh tiba ana no, tikuse panen. Ya pancen wis takdire iki manut. jam sakmene tikuse si, nang kono pas mangan wis alhamdulillah awake ora usah repot-repot lek like ngedol ora usah repot-repot lek like masakne wis enek sing mangan ha nah, kuwi kan kok malah beda meneh daripada ngedol kangelan disel sak piturute wis ora usah disel ora usah ngongkon wong wis tesik dhewe batine ambekmu yeng yeah. Tapi lek bagi wong wali ini Allah panjen hayati tenanan. Tapi lek orang wali, hmm. wali ini Allah yang nggih kan sekedar nggih hibur awake to. Ibaratnya nggih hibur manungsa iku kudu pinter-pinter hibur awake dhewe. Istiqmalan kelawan akan mahbuban kantin demeni indahu endam ngeresani Allah bako koki sartane tetep ing abet alam ing barang wae ta ing iku ana ing atase man. dengan berjalannya waktu, kehidupan saben dina wis disyukuri, syukuri dan disyukuri. Istilah kok ning ngene. Tanpa disangka ibarate panjenengan lien sin pun sapa-sapa kan nggih ndak. Wis ndak teko. Aku sok iso nempek gedekne anakku, toko mantu iso pora yuk. Masa orang karo ibu eh. Iya pak, anak iso cilik-cilik. Awal iki sok ekonomi nih pangka pres-presan. Kat bikin utang, harpe eh. lunas, utang meneh toh pak, pak. Hari bertambah hari, bertambah hari, ujujuk wis putuh. Kui kan hiu suatu kan ugerahan. Tapi ini tidak ditekak ini teka sama mantan pikirannya terhanyut bab utang. Isa teko tuwek sehingga sampai dua mantu sapi turut tinggi loh nikmat sing sama nukai tidak tahu tidak tahu meni alhamdulillah. Sinti pikir bangga benar apa be isa sosok lunas utang meneh benar, benar sosok lunas dilalah lah, dalane sing utangi neng. Agere ben wulan mumet-mumet. Tapi ora ngeca, ujuk wis usia meh 60 tahun ke atas. Ini ku, suatu ya diarani karo mah sajane karo mahe wong utangi ndak kraosa. Istiqomah utang kuwi kadang ya nggo karo mah. Karo mahe ya mumet monggo ana sapa ngabud idaka endar mangkana-mangkana istiqmal iku bi muddilah kalaon kanjen kersakaken Allah dadi dengan berjalannya waktui, i panjen sa obah-obah malih roh sing hakikate sejatine kuwi panjen sing obahne Gusti Allah lek tiyang sampun menyatu lek menyatu jiwane kalih bi bi hadit tauhid segerane tauhid ono Tapi lek dereng saged menyatu, kadang kan sing diamene apa lo kuwi. Bab ngono meneh. Wis ora mudeng-mudeng. Merga tiyang ya. Ngerokok, niku ibarate tiyang nggih. Wong rokok niku lek wis menyatu iso ngrasane enake rokok, gitu. to. Tapi lek mboten menyatu, mboten saged. malah kadang watuk-watuk. Tiyang engke kan jejukur tentawihte Gusti Allah. Niku lek sampun menyatu yo enak tapi lebagi tiyang sing boten sakit menyatu niku kadang enek sing maido nyapa ta wong kuwi yo urip kok aneh-aneh wis aneh. ngono wis koyoke wong koyo ora kopen iki bagi sing nyawang tapi bagi wong sing nang kono menyatu rasa enake kuwi ndak iso diucapne iso dirasakne tapi sulit untuk diucapkan tiyang ingkang sampun Negara teng tauhite Gusti Allah. Tauhite pasrah maring Gusti Allah. Lahu maring abet labi muradi ora kelawan karepe ngabet. Dinaksi karo maring awak dhewe ning abet wae-wae utahe muradullah, Allah iku khairun luih bagus rauh ka dhewe ngabet. Acara Qur'ane kan asa antak rahu syai'a wa wa khairul lakum. wa asa tuhibu shay'a wa wa khairulakum wa inna ya'namu antum la ta'lamun manawa nawa sing sira asa antakra shay'a wa wa khairulakum utawi iku khairun bagus lakum kadoe sira kabeh ibarate kerja sak piturute ngoten kan boten dimeneni tapi engko bareng wis ana kuwi kan duwe apik dinimba nang kono nganggur turu sak piturute tapi mburine susah. Ya ngaji ngeten iki, ketara nikmat lan ketara indah, niku mese wis nang swarga. Lek nang swarga sok kraosa, wah enake ngaji kuwi kaya ngono. Sampek-sampek tintane wong-wong ngaji kuwi besuk ditimbang karo darahe wong mati syahid. masih besar pahalanya tinta-tintane wong sing ngaji. Beso le sai kan dak kroso. Lah sakniki mulane kula jenengane karena durung nang swarga. Lah le sida nang swarga nggih, tapi embuh harapan dan penuh harapan. Besok nang swarga kuwi yo padha surga serba nikmat, tapi yo pangesti bingung golek kiai tenanan po ora to kitab eh ya panjenengan. Saose wong baram-barang kenikmatan wis dicepakne kabeh, wong-wong iki ngumpul golek kiai. Mbah Yai, saniki acarane napa Mbah Yai? Ngaji. Bareng ngaji Yai? Ayo suwanang Gusti Allah. Piwijak bareng bertemu dengan Allah. nikmat terindah surga niku namun bertemu dengan Allah. Sebab apa? Itu dari ya makhluk. Surga ya makhluk. Eh padha temune karo makhluk apa meh beda ni kan otan? Jadi ada keindahan yang sulit diucapkan besok sakit panggil Gusti Allah. Jadi nek nandunya kan buatan sakit. badan saged andhone diterane ladu dirikul apsaru awayudikul apsar wa walati ful khabir niku dadi ora ana bisa ningali Allah kelawan meripat milipat zahir kejaba kelawan mata batin niku mawon boten kenek dikentok-kentokne di mana kelawan barang ihtaro kang milih sapa ngabedh ing mah walau kala namon Laha solayutini hasil laga maling apa matlubu barang kantin pure min ghir ikhrajin sangkin tampong agan. Maksudnya orang sing pasrah, sementing usaha, niku dengan sendirinya, tiang kalau mungkin tetap kali Gusti Allah diijabai. Diijabai malah kanti penuh dengan barokah daripada dengan banyak permintaan dan pilihan. Wong terlalu banyak pilihan, kuwi kadang ya malah entah kabeh. Ibaratnya wong ngaji sik siji ditekuni. Ora kuwi ditekuni kan malah mege, ibaratnya kan sekolah CSD SD pelajarane akeh, SMP rada akeh, SMA malah disempitkan. Maka kuliah malah di satu pilihan. Semakin dulu, semakin dulu satu pilihan sing fokus nih Ibarate wong wa sing ngoten niku wong lek gelem nerteni sitok wae ditekoni. Lek sita ditekoni, engko kabeh katut. Sing angle wis sitok, ditekuni, sitok ora ora wae megek. Lah iki ngentah kabeh. Oke. Hmm. Ibarate wong wa ngapane Quran, bar ngapane Quran al-Hiyah, al-Hiyah suwis maknun. Sak piturute kabeh maruteke beg, berbeg ilah kabeh ora sitok fokus. aja lewang ketokane wis Qurane lawane. Meskipun liane niku ndak patek iso, wong sing Al-Qur'an, wong mau sing Qurane lanang, ya diarani kaya wong iso loh. Wong metu kon praktek tenan ngaji kitab ya ora iso, tapi malah kaya wong iso. Merga sitok kuwi wis ngalim. Ibarate wong wis ahli kitab, ngajine pinter bareng-bareng pinter. Wis nang endi-endi ke ahli. Iku bareng-bareng ketara kabeh. Wah, baneng kita pengen ngawas barang-barang ngawes, ngawes. paling oh apal Quran makanya yuk yu dulu masjid apal Quran kan ngawat contoh ngawat niku si tok tapi tidak kuni ibaratnya petani tahu kuni sawah eh pertama panen cuci-cuci panen nawa panen nawa gah modalnya dari panen selama lima tahun oleh dua warga di anggota di sosok sok negabeh Ibarat sosok ini malah bangkrut. Tapi kan tidak putus asa. Oh, wangi panggang meskipun bangkrut, panggah nah. Yo, ya, ibaratnya jujudan nih loh, hujung dari mongol pas cerawat, ya gunta ganti lo ya, sebenarnya lek pas terus ganti lek cerawat lo, cerawat. Malah remuk situ to, kuning kok malah mana? Gitu. Jadi lek seminggu ganti Jalur sasi ganti, itu malah bingung, maknanya e barangnya yang ganti. Paling terecek ini malah bingung. Kan ingatan, ngaji situ, esak jane, i, Malah sakit menghayati, berarti usaha ekonomi parung. Ketara ini pendapatan ini tapi ajak. Ini malah yang gede anak. Wakee warung yo blantek, wae warung sampe uwong di blantek. Inggo malah tata sing sitok. Ketarane sitik tapi timbang wakee gedu gedhi. Inggo mlakune pangga sing sitok wae. Wow. Panjenengan nggih. Urip nggih ngoten niku. Lah ha berarti diterane. Kasil lakana mangko yatine ana poko kalu, iku aula luwih utama. Amalakan amna punamten ana sapa ngabet murid iku ala halatene tingkah la tuabiku kang ora noco kiapa hal asar ae wajib mangka wajib ngabet apa mesaratu inggal enggalan ila intiqali maring ngalih dijabane niki antijabane tiyang kok seumpamé lakon pasrah ya wis usah sapi turute digawe lancar tapi lek nang kono ndak sesuai karo syariat kuwi wajib dandang kudu ngalih berusaha semaksimal mungkin dengan doa dan ikhtiar aku iki digawe lancar tapi ngene kan tak dulu ndak barokah ngene tapi penggayaanku menyiksa orang lain Sapi piturute lan niku kudu usaha al intiqal ngalih aku usahaku lancar tapi aku ndak patek salat ngibadah ora patek gelem jamaah ngajiku ketinggalan nek wis -ngateniku. kedah usaha nang kono panggonan ilal ingtikoli maring ngalih Jadi syariat niku kajamanen nabi adam namin teng kitab tafsir munir garangane isa imam nawawi mantani Niku mulai zaman Nabi Adam, toko zaman Nabi Muhammad. Niku agama, niku pangkai Islam. Jadi Nabi Adam, mulai Nabi Sulaiman, Nabi Musa, Nabi Nisa, Nabi turutin, agama nih Islam. Nanggono panggunan so enek liane agama Islam. Tapi ke zaman Nabi Adam, agama tetap Islam. Niku lek keterangan, wanten eng. Tafsir An Nawawi karangane sa imam nawawi banteni lang juzi cian diterane pas nafsiri uh, juz tiga niku watali bulan nubre bendorane murid jadi berusaha kata talib ini berusaha dan berdoa jadi kata khob lan rojak sing saat kadang di salah tafsiri khob wong ahli hikam wong ahli tasawuf Wong ahli thariqah kuwi antarané khauf lan raja harus seimbang. Sing dimaksud niku kata khauf, wedi maring Gusti Allah, tapi harus diimbangi dengan amalan dan nangono dikiran. Ené wong wedi karo Gusti Allah, kok maca istighfar peng sepuluh tok emoh, Iki jenengé ora khauf to. Ené ngaku wedi Gusti Allah. Weneh pelemay uang bedina cukupi. Ngonoe eh, ndak wedi Allah Ya wedi. Aku iki pangga wedi. Ngene iki dosa. Lah niku Sneskho, niku pelecehan. Lha biyen aku wedi Allah malah nanggono nantang Gusti Allah. Rojak ya ngoten. Rojak iki kan ngarep rahmate Allah. iblis ini diarani iblis, maknane kan wong sing putus asa rahmate Allah. Niku jeneng rojak lek wis mengharap ridane Allah, mengharap rahmate Allah kudu dibarene kalih ibadah, barene kalih ngaji cara lakon ngeten iki kan wong ngaji niku yo tarekah. Wong ngaji niku yo dalan piye ampe nang kono cedhek maring Gusti Allah. Dadi tarekah niku dalan menuju wusul Allah. Dadi enek wong sing tarekah dikira dikiran diri kalangan nang saban Kalangan Khalidia, karangan Qadiria, dikir siri Allah, oh Allah, no, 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 no. Tapi kan kudu dibarengi nginmu. Nah, badan dibarengi nginmu niku iso bahaya. Karena niki sing ngarang kitab hikam niku Syekh Ibnu Athaillah di samping mursyid kamil Sadilia karena saya se Imam Burhasan Asadili pendiri tarekat Sadiliyah Niku kan kemurseta kemursitane dipaseneh dhateng muridine Aminesah Abil Abbas Al-Mursi. Saha Abil Abbas Al-Mursi dados murid mursite tarekat Sadiyah dipasrahne dening Sayyibun Athaillah. Akhire Sayyibun Athaillah nganggar kitab sinangkon bab masalah piye amreh isa wusule cedhek maring Gusti Allah. Cara wong zikir ben enek bobote. Cara wong nang setrum iki ben daya setrume ora mung setrume ikri-kri-kri-kri ikrik. padha dope ga wedi tapi nek setrume ikrik kri ya mlereng apa meneh nek setrume niku macet nek e sambunge cara wong goleki sanate pedhot mbok yo kabel ga wedi niku yo ora malah isa-isa engko sisi Lampunan yang kegugudi malah cowok blok, malah nyeblok yuwang. Ini pentingnya itu yang ngaji. Masalah apa? Ayangku lah yang tengelih sopo maulahu ing murid. Ilama marim barang yurdi, kangeri doakan apa emak ing maulahu. Jadi seumpama perilaku neneku tidak sesuai dengan syarikat. Akhirnya nangkono dek itu, lancar. Panjang yang dunia ini kan ujian. Ada ndak salat Malah menghapusan. Oh baik, oleh duit. Barang lukuh, wiritan. Jujur. Oleh iso yang tidak ngelarak ini uang. Oh baik, ketimpal-timpal. Ceblok. Eh, Ada yang tangis. Siti enggak sidonak. E, ya, panjang kuih. Isok. pandhune waline ana ya kadang ya ngono kuwi. Pem sampean didetekne sing ngono alhamdulillah. Iki apa arepe dadi waline ono sing ngene ya. Pa beneran. Wis ora sah wali walinan samenting kuat ngono pikirane kadang ana Ma ngoten. Ma'aradat ora ngarepaken apa himatu salikin himai sejene wong sing salik. Salik ki wong sing ngambah Usul maring Allah. Aisa tegese wong kang lumaku ila Allah maring Allah taala antakifa yen to leren apa to kandhek apa himmah ing kelawan ana sandinge barang kusifa kanjen buka laha maring himmah maksudte wong kuwi andhe katawis nang kono panjeneng wis wong ahli kalangan sufi salik, sapi turute biasane kan enten eh biasane nggon-ngon wong ahdi ahli, -ahli ngoten iku padha crita kebuka dewe-dewe dilalah ngaji sing sadurunge Nanggono belas, mali mamane, koyok -koyok, kebuka, malakot, kono ora isa iso. malah isa mamane kaya-kaya ndak duwe kelebihan. dilalah diwe kebuka, adoh ngalam malakat roh ngonjaki kehidupan penyela dhuni. Lamun wis teka kono kuwi ke musunep ngelingne aja mandhek nang nggon mung kuwi. Aja mandhek ibarate digin nang rasa tok. Wah aku ngene wah iso wadem, ayem, enak. Wis tak terusne, wis iki berade aku cocok ngiki. Aja nang gunudok. kono tok. Kona lek wong goleki rasa berarti nyembah rasa. Wong kan nyembah nang Gusti Allah. Aja nambah rasa. Ada ngono wong nek like sing ali ndak tau ngaji. Wah, kowe lek like durunge iso nang kono nekmu like wiritan, kaya-kaya dadamu nek cahaya sing gedene sak matahari mlebu nang dadamu. Kuwi durung teko. Wong oh, sing ngucap ngoten niku merga wong ngoten niku mboten nate ngaji ikam. Ora tau ngaji ikam. Kadang-kadang Wangseng atene ku blas ndak tau ngadih kam. Nekun nang ibadah dikit tok. Akhirnya, tyang kala wau dilebokne nang alam e jenenge alam jin. Alam jin niku yo kaya mes surup-surupe maghrib ngoten lho. Dadi yo ora esuk, ora sore, yo ora panas. Akhire dhek kaya-kaya nang tengah-tengah apa -tengah ngoten e. wangsit dipiat wong jubahan. Emang kok nang hadis sak liane Nabi kuwi jin iblis iso membo-membo. Akhire dhewe malih kebuka, dilalah kuwi cocok. Enek tamu bikin ini ngene tebak kabeh 100% ndak mbleset. Ndak mbleset. Tapi suwi-suwi nih, ne, nih, ne akhire ndak gelem sholat. Sebenarnya, sebentar salati ele wis ngene iki metu jane salati kan tanha ni fasah lan mungkar diga apa salat tapi penggaweane panggah mungkar lho aku ngene iki wis ora salat tapi kan ndang nlakoni mungkar malah apik aku setane ngojok-nojoki ngojok-nojok ngojoki yo dilalah enek wong lara pokoke disebul jenenge bisikan bisikan sang iblis harga apa nang nggono ndak sesuai dengan aturan syariaté Gusti Allah. Sehingga sampai-sampai kan Mas'hur ta jaman semanten saktu ku dijalani pas mujahadah. Roh cahya niku madangi sakdunya. Jadi matahari kalah, ana madha tu juju surut. Nek cahya madhani sakdunya, si cahaya mamuné saktu ku dijalani. Awakmu dadi waliku. wis nyegoro ilmu tarekatmu, nyegoro ilmu pekemu, awakmu dadi pimpinane wali saat donya. Wis saiki awakmu ndak usah salat syariat. is cukup awakmu nglakoni salat batin nang dakwah nang masyarakat. Kuwi makna teko. Ana salat syariat awakmu berarti sik ngarep-ngarep nang kono jero syariat. Berarti nyembah nang ngarep-ngarep kuwi bahaya. Yuk cahaya ini banter. Sabtu kau jalan dah eh, in. we bi, ih saya lain, minggat aku. we, iblis, orang mungkin Allah, dah perintah elek. Akhirnya cahaya sim padang itu, atas nanti itu, kau dah digosong, irang, irang irang irang, irang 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 karo nyuaro, he wali ni orang Pirang-pirang atusan wali tak sah sah ni. Isot hati musyawarah, sebab wali mau tidak ngati-ngati ndak, ngati -ngati, ndak gunane syariat sampai iso selamat i. ya sultan alia sebab tansah gunde di syariat dan ini loh pentingnya tiang enggak kadang, -kadang kala ngaji sehingga nopo antaki faan indama kusifalahu jangan sekali-kali kamu berhenti terhadap apa yang kau telah dibukakan beberapa ilmu mukasafa minama adi vivi asna isulukin dalam tengah-tengah ngambah dalan minama adi vivi pira-pira kemakrifatan uang kadang lewis kadang dibuka ilmu makrifat nih ngoncak yo boy so apa menelit yang kalau ahli kitab masalah berdasarkan dengan koyok-koyok kerentak tas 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 dilaras sing kula gumuni nggih. Sing kula gumuni. Dhumana kuwi wong ndak iso ngaji, sing pengikuti malah wong tau iso ngaji. Iki wong ngaji sing keblinger apa sing wonge mau kadang. Ula ombang nggih Pak, sampe ni nek like mondhok suwi. Wis ngaji kitab iya. Eh Sok keblinger karo wong sing dumenane ngoceki gaib eh, tapi ndak ngaji. Wonge lho. sohor at ora gelem. Tapi ana Gus, wong iso maca atiku. Teh makna maca Gusti aku ne ndira roh atine sampean, sampean ndak wedi. Uang lho, roh ati ngono iso sampe sok wedi. tak pikir-pikir sakjane yo Tapi hawane beda to Gus. Bah, nek wis kena fanatik ngene iki yo angel lho. Nggih, angel. Wah, aku iki lek durung Salat roh Gusti Omna jereke mursidku. Wah ngene iki ndak tak. Nek ta selama mondok iken sampeyan jan rugi. Ngaji sampeyan jekne apa rene sak pucuk kuku nih Gus karo guru rep sak ngono. Lah niki kudu ngati-ati. Kenanten niku Syekh Ibnu langsung ngarang kitab supaya napa akhir zaman nang kene kathah wong sing padha kepucuk-kepucuk nang ketarane makrifat tapi sejatinen mboten makrifat. Panjenengan menakne lek sak niki kaya-kaya awake bisa menghindar tapi lempon kena blek nang hawane wong ngoten jenenge dionceki nang kono semeh co bocok iso wadhem ben ingat jlegek-jlegek-jlegek-jlegek wes lek kecil ngono malian Iki sembien sing tau mulang, apa oh, tibakno kleru ki ayo ya, kembir. Lah iki wong sing nganten iki wong goclok nggih. Aja diterus nih. Wong sing mode ngenten iki wong goclok. Goclok ki piye? Wong keblinger. Kudune duwe pedoman Quran hadis, wis enek kitabe, malah manut karo wong sing ndak iso ngaji. Sing ndak iso ngaji mah bener iso oncei. Tapi sing ngonceki kadang kok oleh dilebuhani jin, sinangkono jin kaya-kaya makrifat tapi terakhir njlumpungne. Akhire. Akhirnya, ngono wis kenek cara sak niki sugesti hipnotis. Wes kowe lek pancen ana sing pengen mlebu swarga, bondomu nekno kabeh. Engko iso mlebu swarga tukunenmu. Wong nggih ya, yai. Heeh. Ya. Wentek kudu wong urip kudu gelem khidmah mbek kiyaine. Syukur-syukur nek bojomu kok gorene pisan. Heeh. Hmm. Oh nggih yai, dilalah bojone nom. Mara. Eh. Sampe ni kan kudu wong kuwi kudu pasrah mbek guru. Bojone pasrah nang pisan karo aku. Engko teko engko. Oh nggih yai, wis stres. Kasus sing ngeten iki mboten sadar. Oh baru lek wis nang kono wis kaya wong ketulo-tulo kaya ditinggal. Wis jine melayu kabeh. Aku mbiyen iso kaya wong colek yo. Barang-barang wis nang kene kok. Duju dinehne, bondho dinehne. Swarga kudu mlebu-mlebu pisan. Lah. Mergo apa diarahne nang ngaji ndak gelem, gelem njaluk penak semanten ndak ngaji, semanten tekan buwon. Ngene Nah teni data zaman kula di nate mondhok ten Jawa Tengah niku. <kuh> enten tiyan niku nggih ngateniku salat niku udo. Udo sak bola setengah nginceng monten kadang oleh rada kali lokasi pondok. Wong tiba meneh tenanan. Ampune mate ni. kan wong wedike makmum namburi, didele ngarep to. itu gundel gandul. Alasane nopo? Wong salat kuwi kudu gelem ninggani dunya. Nah, Ayo, kaya masuk akal to nggih. Wong nek salat sik nang kono gandulan dunya, berarti durung salat. Wala taqrabu sholah wa antum sukaro. Jangan sekali-kali kamu nyedeki salat selagi nek atimu sik mendem. Nah, ini, ini tafsirnya ngono lek wong ora tau ngaji, kayo oh uh, cocok cacak Tapi lek <tuk> tau ngaji eleh mbah-mbah tafsiran sampean niku ora iso ngaji ngono. Arepe ngarang-ngarang. Ngono iso. Asbabun nuzule ayat iki piye to mbah sampean so? Ngawur eh nafsire. Qur'ani enek asbabun nuzule, enek nasane, enek mangsuhe. Lah niku asbabun nuzule kan di kalau zaman semantan kan sahabat enten sebagian sahabat asik mabuk terus nangkon ke susu sholat jadi yang enten temurun ayat ya salu nakane khamri lembar lembar maisir ne wong podo ngerti asbabun nuzul seakan hadis asbabul asbabun nurut orang gampang kepencot tapi lera tau ngaji dilalah ketekan guru si model ngoten wah pemenang pas mandi utangnya wakah didongake langsung iso lunas langsung dilebet nang gedhek nang aliran ngeten. Bae. Bar iku wis kaya mantep-mantep po. Ben wong dientai. Nggeh toh ngoten n. Nenten. Ana kula njenengan ngaji, ng minam ma'arifi saking piroto ra makrifat wal asrari lampih ra piro sirri. Aja mandek nang kemakrifatan Wal anwari lan pira-pira nur Jadi, ajaan matik nang cahaya wis kaya-kaya nek cahaya sak piturute. Nah, atene kuwi. Wong lek mboten ahli ngin mu beng kok oleh basa ngoten niku gaman dituduhne. Gaman di omone wong-wong. Eh mongko ahli sing bener, lek pas ora dituduhne ya meneng, pas dituduhne ya diterangne kan amung Tapi lek bagi wong sing ndak ahliin mung sekedar Orang tahu ngaji. Wajib-wajib kebuka. Benar-benar orang didalili ilmu. ketorane ini ilmu tuwai. Saat ini ilmu tuwai ini kan setunggal. Kalau mau dipikirkan zaman ini Nabi Adam. Atau zaman saat ini. Ilmu tuwai ini kan istiqomah. sing istiqomah ini saat tujuane Tujuan ikhlas. Jadi wong ikhlas kuwi kuncinya naik istiqomah. E, Lihat ini ku, ilmu ini yus. Ngantar ini. Jadi. Mangke ne panggonan diterane aja mandek nang gun-gun bangsa sik kebuka. Nek wis kebuka ujuk iso ngaji kitab, Kosongan iso sak piturute iso. Aja mandek nang kono. Terus no, nang istiqomahmu. Niki daeipun kagem sunah Nabi ayaro anama wassalam. Mugi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.